9 tahun. Saya nonton sapa gurune apa sapa? Wong liya. Wong liya. Masalahe apa? Masalahe apa? Tukaran. Awakmu metu saka jasate wong iki apa ora? Metu apa ora jawab metu. Tobat apa gak? Nek gak tobat, metu tobat gak urusanmu karo pangeranmu. Paham? Piro santet e? Oke. Akeh piro sebutan? Pirang puluh. Akeh piro? 8. Dukunnya melebu kabeh blok set tau gak dukun omah mundi tobat orang tobat tenang tobat letak duduk surga ngerokening Allah parut marang awal orang asik dan kini silamu delon terlalu kau jahenam lah buka ces telur kau yang apa telur jembari uraknya gitu ini lagu kuno dia ampun telur kau yang apa mbak baca kau yang telur peti murah peti jajah tanganmu lebur panas kok. Panas. Kita culno kobong tak. Tak culno ya. Pilas entar. Pilas. Panas. Panas. Tobat kok. Tobat. Kancamu culun tapi. Cok. Sadati bulan meneh. Sajat asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadan rasulullah asyhadu anna muhammadan rasulullah tobat istighfar kepada Allah Islam mak kamu berdoa kemudian ilmu wirid gapa mau Bilahi roba wakil islami dina wakil muhammad dina biwa rasul Rabbi zidni ilmah wakil ya ayat wa nabi mutmai mati jila Rabbi kira ya karna tiapak ngisi ibadi Niftahul jannah la ilaha illallah tak buka ning surga ning Allah lah delok padang jiwa kaya napa surga ning delok to kira kaya napa jawaban padangan apa ning Allah akeh napa akeh cahaya cahaya akeh murin Allah buah-buahane kaya buah-buahane apa wae delok akeh apa wae sing boleh. Bukan. Buah apa wae? Anggur, apel. Pokoke akeh lho, sugo. Enek gak wong enak. Enek gak mung dari iki. Ayo bae. Itu dari ini bahasa Quran ini warga wa ibatro ayu ini tenang umurnya 14-an tahun tidak 14-an tahun jemur garo atau montok montok teman dia pengen ngerokok dan ngerokok tenang ya kata nama tahlil miftahul jannah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah wa syari'u ilaha mufiratimi rabbikum wa jadatin al-tuh wa syama wa wakudat il-muqtadin sudwai kanguni wongkang kodotak wongkak sentek
Mudah-mudahan kamu semua hei para dukun sate tobat. Setelah mesti ngei salam kabar dunia alamun korlan dukun sate mati lakoni perbuatan suri mesti ngei salam kolor bantai yama yang suri dilomprong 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 janam sehinam-hinam yang untuk KB tobat di loncek untuk KB. Alaina ya Allah qawmun alaihi balahum yazadun. Lek kok nek kekasih Allah, ora kudu warga. Wis sampeyan paham Allah Allah sing seneng marang kanjenengan. Kuwi pun diimawake ben kan yang gawe. Nek pake baju cilik. Insyaallah. Pek disenengi Allah kuwi ngene. Ya Allah, ngene. Ya Allah. Kula pasrah dhateng panjenengan. Mulai saat menika kula seneng banget dumateng panjenengan ngabekti pasrah lair batin. La ilaha illallah. Kula nyuwun dhateng panjenengan. Panjenengan resiki jasa kula, batin kula, roh kula, sukma kula, jiwa kula, balung sungsung kula. Saking kejahatan makhluk langit, makhluk bumi, lan penyakit kuno bokelawan. Lo nyuwun panjang umur, rezeki kakak saya kan berkah, padangin pikir, padangin hati. Lama pukul amal rona wasofi ajisa dan awal nangir buku bana wasabin imana nawak sinak malana bahwa si arza kona lelal khadi kori bena wani syari abdi dena wakti sawah ijan nabi tinggi wadunya wala kero inna ka'ala kuri syekin kodir saking musuh jatah paten tenggak panah pedang kepedi gawe tobat. Wes kersane buta sing ngantuk. Sing kula waras mbah. Wes saged nyambut damel saged ngene anakku cuk. Oh iya wes. Tong. Angka sik ngene. Kita jalan santriku ya, nanti ya. Bismillah. Tes. Tenang, tenang, tenang. Kula kan cuk kula. Iya. Wes ngene ini. Bismillah ramaroti. Bismillah. Kulo santri ni bakri. Kulo santri ni bakri. Ilmu kulo podo. Ilmu kulo podo. Kekuatan kulo podo. Kekuatan kulo podo. Pikir kulo podo. Pikir kulo podo. Pasrah marang Allah. Pasrah marang Allah. Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Huwallahu Allahu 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 Allahu. Ya Hayyu Ya Qayyum. Ayo. Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasyir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, balak kendungmu tak unggah. Masalah bojomu yo tak pasake malam. Bukan. Penyakit te bojomu penyakit te anakmu sak karo sengkolo dino ki metu kesane ngarah.
ya Allah dengan angkat ini masalah sama jenis Marian Pak Wong Dio ini Pulau Tiangku jenis Loro sih Loro mus berapa? Sangat tahu apa yang ini masalah bukan mungkin ini wantan sing bisi bisi apa mati bunuh diri mati bunuh diri mati bunuh diri ini dicokot pulau ini dicokot pulau Islam depan jemin wis pasrah marang Allah uripmu ben dilamet Gusti Allah. Ya Allah, kula pasrahaken sami kula sitok ning saking nggih lho. Jenengmu sapa? Marianto. Marianto. Dengan toto ya Allah urip sak anak bojone sak anak turune ya rambut dadosaken tiyang ingkang mulya. Balang tak tepono blangkon kula. Tes! Watuk. Galak kang goreng kangkat sak menika. Penyakit punapa kemawon ingkang balung sungsum ning bajak mangi rohan pamanto. Penyakit lair batin medis non medis. Fisik metafisik. Sedaya kangkat gat. Tidak tersisa satu cek sukmo sukmah kumpul si Yusuf Yusuf besok kamu janji tobat matua saiki lecah ganteng matua tak anggap awak mulu anak turun kudi matua apa yang aku? Ya, ini ulos pesen takongan. Tidak tanpa apa-apa, kosong dan sungguh sejati ini ijen Allah. Tanpa menghendaki Gusti Allah, ngapet dia marah Allah Swt. Ulane ngomong. Lo. Sini weteng. Assalamualaikum lo. Lo. Sugeng enjing, sugeng siang lo. Ngelo lo. Enjing. Bapak ngomong ki lo. Gelo lo. Dungune metu kabeh pedulung. Wis metu. Kowe pesen apa lo? Pesen apa? Tobat jagat sik lho asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah tobat jenengmu lho nego sapa nego nego nabi sasa nego sasa di nguwo jahat nego sasa lalu kowe kenal aku lho aku wasin sapa apa aku? Mbah Pri kok aku terkenal ya lo ya? Heh terkenal di dunia maya pesen apa? Pesen apa? Pesen marang wong-wong? Ya pesen apa? Tak ngomong ya tapi tak ada di nulok kan pinter pinter tersanding ngalah ya Allah ya Rasid lo nyebut datang jenengan nggak gosok kowe pinter iso ngomong-ngomong itu apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah, langsung Islam ta. Tu pesan apa marang wong-wong. Padha tobat wong-wong. Terus. Tobat kabeh ya. Ya dukun-dukun sret piye? Ya kok tobat. Tobat kabeh. Masalah apa kon? Masalah. Masalah apa? Masalah apa? Dunyo wis tuwa. Dunyone wis tuwa. Iki naga sastra lho Pak Jari. Duduk menungso. Ya tak dunani kene kok iso ngomong pinter. Saiki ngomong Rama Inggil lho. Ces. Sugeng siang. Sugeng siang. Saliyane pesen iku, kowe pesen apa meneh karo Kang Sarijin kabeh bubur. Padha tobat kabeh.
padha tetatokan. Sebab yo apa? Dunya empun sepuh. Rasane kromo dunyane pun sepuh. Tobaté piye? Carané piye? Carané piye? Madhep marang Gusti Allah. Madhep marang Gusti Allah terus. Dikira sing akeh. Dikira sing akeh. Selawate sing akeh. Selawate sing akeh. Istighfare sing akeh. Istighfare sing akeh. Terus sampun. Pe ngajine kene apa mule ning alam. Perdukunan meneh. Kula ten mriki mawon. Jenengmu tak ganti Muhammad Nogoso. Tak tambahi satu intan. Cek kaya keris ya. Halo pemirsa, saya punya anak Nogo Soso, tak tambah sabu. Cet! Gue dengar di Gusti Allah, sabu cet lek lek cet. Kali, dipasang, dipasang, ngapit. Biasa kita tugasi penyakit yang jasate Marianto, cukup kade. Tanganmu sakti, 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 sakti. Sembunmu sakti, jus! Nyeburu, nyeburu, nyeburu. Nabai dibur bus. Cukup kakek, cukup kakek. Cici, Doro, terlalu, dicukup. Ya, nogo sosok satu kita. Cukup kakek, duduk aku. Nogo sosok anak, woi, terlek. Cukup kakek itu, buat kakek. Sebulan deh, sebulan. Kenapa nih teman-teman? Cukup aku. Wah, ya dukunnya cukup patahnya tebat. Ini mati, pas bunga gak makan yang dunia, gak makan yang dukun. Pas bunga gak nih, gak ngamuk ya bro. Apa yang dulu di sini? Tali nih. Keren apa nih? Paku cukup. Iki demi santet buat santet. Tobat ini gitu. Nikmatin untuk batu tidak terlalu. Nah, apa namanya nak ini? Paku. Kuyuan. Apa? Sering kuyu. Oh, sering kuyu sih. Atas kehendak Gusti Allah. Gue nek nogo ini, gue nek piolo itu jadi urusan. Ini pas dulu lah, bunga nyawa tapi bunga. Tapi itu sama
Terus pulang kita panggil. Ya longgar enonnya ngaji lo ya. Halo Pak Wisata, thank you so much jempol kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.